Bismillahirrahmanirrahim. Kula lajengaken pangaosan paranten. Ilal ma'alifi hadha kitab al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdzur qalbaka ma anta fihi wa farighu minal waswasi wangzur baina yaday man taqumu wa man tunaji. Sasampunipun wong ingkang dadi nindakaken salat pun siap grab ajeng madhep pengersane Gusti Allah, pun ketemu kiblate wis madhep kiblat, sikil posisi pun bener, sikile kolomben nika pripun kan ditata sing bener kudu sejajar, ora oleh kemlong kangen ya ora oleh kecedaan. Engko lek kemlong kangen dadi ngene, nek kecedaan dadi kira-kira sak kilan, kilane dhewe kira-kira sak ngoten niku sejajar. Nempun ngoten siagrab lek kober maca qul a'udzu birabbinas malikin nas ila binnas. Lek gak kober ya terus Allahu Akbar. Niki wahdur lan ngadzirna sapa sira kalbaka ing ati sira, ngadzirna ma ing perkara anta kang utawi sira iku fihi ing dalemah. Wa huwa utawi iki ngadzirke ati niku huwa ya hadza iku al-musanna kang den arani bil khusyuk kelawan khusyuk. Khusyuk niku atine hadir, atine kelingan lek awake dhewe pas tenggene posisi niku, itu jenenge khusyuk. Artinya bagaimana nalikane wong niku kok salat niku berarti awake dhewe sadar lek awake dhewe iki lagi salat. Soale napa? Soale akeh banget wong sing salat tapi gak sadar lek lagi salat. Contoh ngeten, Allahu Akbar. Kula ki mikir, kula salat zuhur jam 12, langko pariku arep dipek jam 1. Iki sing tak pikir iki ku sing arek wong pira. Engko tak kei lawuh apa. Terus engko rampung ora nek mendene kaya ngene. Engko kira-kira regane payu pira. Kira-kira ngene iki ngerti-ngerti wis assalamualaikum warahmatullahi. Saestu. Makanya godane tengene salat kajeng khusyuk niku masyaallah luar biasa angel. Nggih mboten? Kok mendung delalah kok duwe pemean pari. Mendung duwe pemean pari. Kira-kira buat napa? Buat. Wong nang jero salat niku iso maido wong. Nggih mboten? Pak mungkin kan mudeng ora duwe penganak wong nang jero salat niku iso maido wong. Alhamdulillah. Makane cara bar salat niku kok wasis maido ya saenek pase wong nang salat iso. Apa meneh nang jabane salat. Masyaallah
setan itu cepat banget. Pokoknya ini gak kepengin awak dhewe niku selamat, gak pengen setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Setan ku musuhmu sing cetha. Ning ya awake dhewe digodho ya manut. Wong niku khusuk, hadir, sadar lek awak dhewe niki lagi salat. Pripun lek salat niku sowan teng ngersane Gusti Allah. Urung kabeh ya besok bakal sowan teng ngersane Gusti Allah. Tenang kok ora kaya wong niku nek kula gak tau nalken mayit iso wedi. Jadi dek wingi teng sampeyan iku kula nalken mayit biasanya aku mundur atuh. Nanti kok nalken mayit, Masya Allah. Kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Bismillah wa billah wa minallah wa ilallah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun. Hebah. Saiki sampean wis mati. Saiki sampean wis pindah ke alam dunya tekan alam kubur ngono digandani tari-tari. Lamun kono malaikat teko marang sampean teko sapa pangeranmu, sampean aja wedi, aja geter. Dadi kujune ku ninggoke aku yo wedi. Dah, tenggine sholat niku awak dhewe nembe sega sowan teng ngarsane Gusti Allah. Makane enten tenggine pembukaan niku pun berarti sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Saestu Gusti sholat kula, ibadah kula, urip kula, pati kula niku lillahi rabbil alamin, kagungane Allah sing mengerani alam kabeh. Iku patemboyo pernyataan kula lan panjenengan sak nalika pas pinusul salat. Tapi kira-kira iku nek pas ribut yo gak kewaca. Nggih napa nggih? Nggih, lewat. Bon iku khusyuk wa barikhulan ngosong-ngosong pasira ay alqalba tegese ing ati minal waswasi saking waswas. Ay hadisin nafsi tegese omongane ati-ati ngomong. Liana tabrigo krana temen-temene ati sing kosong iku awan luwih nulung ala khusyuk ing atase khusyuk. Ati niku nek kosong mboten repot dhewe. Pun semuanya dilepas. Wong wis bar muni Allahu Akbar Gusti Allah sing Maha Agung kok niki langsung iso nulung dhateng rasa khusyuk kula lan panjenengan sami. Dadi khusyuk niku mboten wong ketok. Mboten, tapi nyambung sadar diri lah awake dhewe niku pas lagi salat. Niki sing roh niku ya awake dhewe. Wong liya mboten roh. Wanggur lan angen-angen sapa sira ayat amal. Tegese angen-angen sapa sira bene ya daiman ing dalem antarane sowan ana ngersane zat taklungkan jumeneng sapa sira wangan lan zat tunaji kang bebisian sapa sira bis salat ing dalem salat wa kaifalan halikaya apa ta tunaji bebisian sapa sira wa bimadzalan kelawan apa ta tunaji matur sapa sira wa abdim lan ngegumna sapa sira fi nafsika ing dalem ati sira qadrul munajati ing derajate wong iso bebisik teng ngersane Gusti Allah. Iki kali Mbah Kiai
niku dipun dawuhi lek pas lagi salat kosong ne atimu bayangke kowe lagi sowan ana ngersani zat sing lagi mbok sowan ini Gusti Allah. Rang-rung besok ya sowan teng ngersani Gusti Allah. Bayangke pertama bayangkan diri. Yang kedua kowe iki lagi matur apa nang ngersani Gusti Allah. Kowe iki lagi matur awak dhewe niku pas salat lagi matur. Mangkane ngaji waca kabira Fatihah surat-suratan Subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal azim rabbil firil rabbana lakal hamdu atahiyat dan seterusnya jangan sampai dilewatkan. Urkon maca ping 3 kok dilewat halah gak maca ya oleh. Rugi wong lagi sowan monggo iso sowan Pak Prabowo wae mesti ngomong juk Pak mesti ngono kok. Tapi gandeng gak iso teko petuk karo Pak Prabowo ya gak iso ngomong apa-apa nang Facebook gak diwaca. Nah niki matur teng ngersane Gusti Allah jangan sampai dilewatkan. Ojo sampai dilewatke. Guru ping 3 kok wabah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ngono wae. Imam sing maca ping 3 rada kesuwen diprotes. Suwen. Maca surat-suratan sing rada dawa diprotes. Kon wae. Iki mungkin yang pun terbiasa ngoten niku iman ajeng ninggal niku iman. Ilmune ra ngoten to nggih. Nggih, dadi sedengan ping 3. Tapi lek pas salat dhewe anggap ping 21 sakarepmu kono. Pas bareng kancane sedengan ping 3, ping 1 kecepatan ping 3 sedengan kliwat ping 3 kakean. Jadi makanya wa'adim fi nafsiyah qadrul munajat, berbanggalah diri anggap kok iso sholat itu merupakan sebuah hadiah anugerah yang luar biasa. Atas yang berusaha aku iso sibuk tengersani Gusti Allah, iso sholat tengersani Gusti Allah, iso ngatur dari berbagai masalah yang ada ngoten. Wastahilan isina sapa sira antunaji ingin to matur sapa sira maula ka ing bendoro sira bitol bin kelawan ati ghafilin kang lali isin lagi sowan marak sowan tengersane Gusti Allah atine lali bentuke sowan pikiran itu dolan awake sowan pikiran itu dolan yo iso mbramjang kuwi kan sekolah iso main bendong semanang kita itu guru-guru gak ngentasi gabah loh saat ini pun mulai didandani tini satu persatu didandani untuk ilmu saitik didandani pun tak mang praktek di nonton itu berusaha tang meneh wong umur yo bindek yo rakene yo tambah tuwek moro-moro tuwek dandani fokus pengawat diri waso dirilan kelawan ati masfunin kang kebak ae manggo ing tegese kang kebak biwasa wis dunya kelawan pengaruh dunya pas lagi sholat au bitafakur ento kelawan mikir-mikir fi umuril akhirat ing dalam pira-pira perkara akhirat contoh kal jannati kaya dene swarga wan nari lan neraka nembe salat kelingan swarga karo neraka niku mawon makruh. Lah matre pripun Pak? Lesane muni pikirane jalan, lesane muni jopo jabane salat, pikirane jalan mikir apa sing diwaca tenggene salat. Basa lain niku memaknai ngerti karepe tenggene salat. Iki gak diusahakan kapan ngertine. Oh, tidak iki ngene to. Jadi lek salat wis kawet cilik sampai tua tapi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah japane ya wis apa tapi niku bahasa Arab nek ben iso nyambung kudu ngerti apa sing dikandung niku bahasa Arab. Mula ana Al-Qur'an niku iso dadi tamba ngoten niku kan kang sepisan maca Qur'an sakma ani
tidak lewat begitu saja, tapi kandungan yang ada di kuncen kelolaan panjenengan kami berusaha ingin tahu. Ati iku limo awarnane kang sepisan maca Al-Qur'an samaknane krana maca nilai lesan dinggo maca atine tibake nyambung ternyata maknane ngene iki. Nabi atur kula niki nabi to nggih. Sak ayat rong ayat tapi paham. Nek gak iso tekok HP. Nek gak anu terjemahan sedikit banyak saged membantu. Napa wau? Atine aja sampai kebak karo urusan pas pinuju salat. Iku dadine yo mbramjang ngono. Wa khabaiti syahwat lan pira-pira jembere syahwat. Karep walang lan ngerti sapa sira ana utamane Allah taala iku mutaliun dat kang ningali ala sarirati ka ing atase batin samarang sira ngertenana lek Gusti Allah niku mirsani teng atine dhewe. Makane wonten cerita fa inna faqihan wahidan mutawarrian asyaddu ala syaiton min alfi abid. Niku teng kitab Al-Ala. Niku wong alim siji wirai niku luwih abot timbang wong ahli ibadah 1000. Napa wau? Wong alim siji niku luwih abot kanggone setan timbang wong ahli ibadah 1000 tapi bodoh. Makane enten riyen jaman Kanjeng Nabi Musa niku enten Kanjeng Nabi Musa, lah kok kowe nang kene? Nggih, lah kowe kok gak mlebu mboten mantun petok setan kok iblis. Lah kok gak wani piye? Niku enten tiyang ingkang sari. Lah wong turu kowe niku tiyang alim. Wong turu ngalim niku setan wedi. Wong 1000 ahli ibadah tapi bodoh alah lalapan. Masya Allah. Makane berusaha kula lan panjenengan sami kapak-kapane yo ora kaya lek wong sinau ngerti ngilmu. Lho bareng ngilmu sithik di ngamalne, ngamal sithik di ngilmone. Bareng ngilmu sithik di ngamalne, ngamal sithik di ngilmone. Sangka ilmu sithik di ngamalne, ngamal sithik di ngilmone. Dengan lagu itu. Buka channel, nggih, buka channel kula nggih. Ingin dikonco nang dapur. Banter nganggo apa ini jaluk ganti. Kula dewani nyobrak nyobrak. Mugi-mugi manfaat zamane nggih. Zamane pun ngeten iki ya. Sepira kula panjenengan sami nderek urun ngisi-ngisi. Ngisi-ngisi mugi-mugi manfaat. Nuwun tulung sing nom-nom ibu muda-muda niku terutama Donde APK wong tuwa ra mudeng ngono mak jumen gak mudeng. Ndak tak dudul. Gak menjudul paling temu mencet perang banter. Nyuwun tulung derek kula ngarep-ngarep mungkin manfaat barsa. Mateng Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
amin. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni nafi'an wa afiqni amalan shalihan. Amin ya Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Ya Allah Gusti nyuwun pangapunten ing dosa kula dalulan benten lan dosanipun tiyang sepuh kula lan dosanipun muslimin sedaya. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.